Halo, assalamualaikum konco-konco. Piye kabare? Iki sampeyan arep tak jak ndelok proses gawe criting. Pertama-tama dikupas gedang dhisik. Aku sudah dikering kok, tidak wedang. Jam 3 wis disampe wedang. Pagi lah aku ndak sampai di rumah. Aku surah. Wis patang teko kopuk wis. Pagi gimana lo itu? Tiga nih lo ringin bu. Oh, lan kon kuwi wis lama gawe. Terus proses pemasahan dimasak Iya. ben tipis-tipis. Benek sing gede ora kena serangan ritek. Aku wis ngendhak. Ilang anune. Entak Napa? Kucing. Kucing. Wis kono air kok. Yen jukok ngono kuwi mang. Piyane kan sekolah mulai jam 1. Ada lagi tuh. Udah mancing kan ini? Mulai jam 12. Aku sulase oh ya. Iki mung yo Enak dia. anu kuwi ngetokne sembako dhewe. Yo ngetokne anu iki. Biji ini paling jauh. Karena janji aku nyambut weekend Pak Gay story ngono gaene maitur ati omong. Padahal wong ngetan dia duwe Nanti kabeh. kan diurus oleh. WA aku. Aku mang. lanjut neh digoreng garing. Aman aman. Oke, ini saya video konten Malah tak ngono to. Lah anu. Ngono cuwil lho. jangan like, komen, dan subscribe. Terus terus Tiga lho Kak. warahmatullahi wabarakatuh. Ya. Jelas ki pecah. Iya lho. Ora. Apa wong celeret ngono kok ora? Jadi lipatin sik jelas. Kok larang men saiki? Jadi. Engko didadakne sitaku sing kuwi remuk. Nggone Elika apa ora anu? Ora enak. Oh, no. Anu sih karo kuwi murah.